Wih, drone sedang naik ini guys, merekam suasana apa namanya ini, air terjun tapi gak terjun guys, ndek. Sambil guyune maksudnya. Asik, kan guyon asik kan. Nah mari ngono, nah iki sawah iki guys, iki jenenge sawah. Nah sawah iki letake ning songgon iki guys, ning cedhek rumah pohon sawah iki. Ono sing wis ditanduri, ono sing durung guys. Apik lagi iki Mas. Nah, ning kono ana pondoke kok guys, siji guys. Nah, iku ana pondoke iku guys, ning kono guys. Nah, hitungan pondokmu ono piro guys. Nah, iku sing lek iki kali iki guys. Iki biasa wadre akeh ngene iki. Kadang oleh. Coba golekno wong matun selada ning kono guys. Ayo sebelah ndi guys, wong matun selada guys. Lek ro komen ning isor, sebelah ndi klambine gawe apa? Wonge lanang apa wedok? Lah iki tekan dhuwur iki guys. Iki kan sakjane ngibro layangan gak drone iki guys. Nah, keterangane layangane pedhot, akhirnya ngadu-ngadono koyo ngene iki wis. Terus sampean ngerekam suara. Iya, Mas, ngerekam suara. Nah, iki juga ngono, guys. Terus kalau pas pada waktu awake ngedit nonton video suaranya langsung mlebu kena ora ya? Oh, kena iki langsung tak upload iki kemarin. Wis, ngono ae, guys. Iki saking golek konten ora ngerti apa-apa, sementing budal, guys. Lanjut.